Seprene ganggu ngenteni janji janji Ku ngenteni janji prasetyo hati aku tresno risi ramongan lae dino lan waktu ing ati katon bisa ilang suwe-suwe janji prasetyo hati aku
Nombri siramongan Rail dina lan waktu Asik Alhamdulillah. Nah, ya ora paketan karo aku ya Mas ya. Wis tak tambahi 5.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi هدانا لهذا وما كنا لنهتدي الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Al-ayah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Limo iya yo kalau kita nek ijane makanya kopi ini ya aku tuh awake dhewe sak rombongan iki diaturi saking panitia. Panitiane dolan ngene dhewe ya nduk ngendika Pak Ustaz kasuwun rawuh wonten acara halal bihalal ana nencone pangapunten Pak Ustaz panitiane pekok-pekok. Ya pekok-pekok iso gawe ngene iki ya luar biasa. Jangan niku sakit pintere nanggap wayang studio kaya niku mboten teko cuma ketoke nah ya nggih lho bapak aja nanggap wayang lho wayang studio beboke yo studio dijake yo nggih bunga matur suwun datang Mas Radino sak kanca. Alhamdulillah nek gak dipaksa kapan isone. Nggih numpak sepeda niku nek gak dipaksa kapan isone. Muga-muga sak teruse dados panitia wae kok nyebut takmir ngono ketoke. Dadi pakai takmir iki ngono. Nggih. Monggo kita sedaya Mas Warsito sak kanca-kanca niki sae mugi-mugi salajengipun tambah sae Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah niki temane halal bi nah Allah sampun dawuh ingkang sepindah ingkang kula hormati Bapak Ketua Takmir Mbah Supri, rencang kula Mas Haryati, lan pengurus sanesipun kanca-kanca iki jenenge hadroh apa iki Mas? Jangan tidak senengnya. Ya sama iki ya. Muga-muga tansah pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Iki jam itu nggih. Ora apa ya terus tak mulai. Wayangan studio warga Jepang ini lali biru.
Nah, iki lho kok pilih metu-metu. Nah. Nggih. Allah dawuh kula lan panjenengan yang syukur. Temudi-mudi mubalek gai. Yang pertama kula panjenengan yang syukur. Sugih itu boten ukuran disenengi Gusti Allah, marat ya boten ukuran digetik kali Gusti. Contoh Nabi Isa itu marat, tapi ya tetap Nabi disenengi Allah Subhanahu. Sing loro-loro tentu itu digetik Gusti Allah. Contohnya Nabi Ayub. Jadi ukuran sugih awak kuru awak lemu boten ukuran disenengi utawa digetik oleh Allah Subhanahu. Makanya kalau dia tidak usah mikir. Nek lemu disenengi Gusti Allah badhe ditambahi boten. Nek kuru digetik oleh Gusti Allah awake di ngomi boten. Sugih iku pawaan, mlarat iku nggih pawaan. Lemu niku nggih pawaan, poso niku ora tambah suga. Wonge ya enek. Jibate kuning. Ingkang nomor kali monggo panjenengan tansah bersyukur, bersolawat dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun bimbing kula panjenengan margi leres monggo kula panjenengan kudu ngabah-ngabahi sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Aja turu sore kaki ana dewa lalang jagat nyaking popon kencanane isine donga tetulah sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo dadi sinden ayo disenggai turi lanjut ditanggur turi ditanggur maceret dibon ngeblok kembali bohiro kembali apa jane wong ini ya wong rencang iki sinden lan wong kok ngatur sinden ya Mas. Dicek kok ya Mas. Dek jaman jer kelingan anak wis nasi dong mulai lho biyen saiki
sudah mulai. Nah ya, beda karo bapak-bapak. Dino minggu sing tak tunggu bukan sithik. Oh ayo. Buka sithik sangat juta setengah. Buka oke nih. Panitiane jare kok. Gesek dari tema halal bihalal. Kalau badhe matur. Kanjeng Nabi niku nate ndonga. Kangge tiyang tigang golongan sing posone ora ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu siap Bu kalau Bu. Ya alhamdulillah. Bapak-bapak nggih siap. Ya alhamdulillah. Lah niki posone boten ditampa karo Gusti Allah. Siji. Halo. Anak sing durhaka dateng tiyang sepuh. Wis iki nah posone boten ditampa didongani malaikat diamini. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih. Anak sing boten purun bekti datang tiang sebulan ini kesempatan Bapak Ibu yang hormati bulan hal apa? Halal bihalal ini kesempatan. Panjenengan kesempatan mulyake tiang sepuh. Ya. Halo? Ada ramatuk. Wong tuwa iku kudu dimulyake. Apa neh wong tuwa sing wis umur 70 munggah niku masyaallah. Kudu sabar. Nggih saestu umur 70 munggah wong tuwa niku siji duwe karakter gempang nesu. Mula sing nom-nom niku sing amor karo wong tuane utawa marang tuane kudu dieling-eling. Sing nomor loro wong tua sing wis umur 70 munggah niku nek cerita niku di bulan Baring. Dan jenengan ana sambata, nek ibu critane nang mbok mboten oleh di rumah yo mbok. Karena Rasulullah mengatakan ada pintu-pintu surga di antaranya apa? Yang satu nek iso mulyake tiyang itu surga itu kata saged poso, saged haji. Niku enten sing kula panjenengan bekti dhateng tiyang nih. Nopone pas godhong iki kesempatan nyuwun pangapunten dhateng tiyang sepuh nyenengke wong tuwa niku nek bodho niku mboten butuh klambi. Nggih, Bapak Ibu sing cah nom-nom niku. Sing manten-anten niku bapak-bapak, ibu-ibu sing wis sepuh niku mboten butuh klambi. Butuhe napa? Duit. Soale napa? Mengke nek iku mitrai dan ciri-ciri tangga-tangga. Niku nek wong tuwa iso mitrai ponakane tanggane niku susah. Ora kita 2000 anyar-anyar kan yo ora apa-apa. Iki. Jadi kan iki kan Pak sing ngomong iki. Jadi kudu kersane nopo? Mengke wong tuwa niku seneng. Nyuwun sewu wong tuwa niku nek seneng ngendika sak ngendika ucap sak kecap niku ndongakne putrane. Ya sing diarep-arep niku donga dhateng tiyang saking tiyang
sepuh. Iku mandi wae. Dadi gawe seneng. Bahkan ibu-ibu kang hormati sing tasih nom-nom sing duwe wong tuwa. Nilai wong tuwa lho, nilai tok. Nilai kan cedak biasanya teng kampung kan wong tuane cedak. Ditamuk ke omah warisan sampingnya dan nilai tok niku lho. Ganjarane karo padha munggah haji. Nilai, namun nek kok mbok piye mbok kabare apik wis jar urung nek apa to? Lalu nek kok tok. Lho ngono kuwi lho sedo ganjaran. Seneng. Nih. Sing nomor kalih nah ini rada apa nih pokoknya tak handake terserah aku dipenuhi ya tak ngomong wong wedok sing gelem taat dateng kakunge iku kosone dito mulai ngerti aku wong wedok iku mlebu surga gampang Bu timbang wong lanang angger piyambak putri niku disawang kakunge nyenengke niku lho kuncine mlebu swarga disawang nyenengke lho men kabeh lho ya wis ngono disawang mula bapak-bapak itu nggih kudu cerdas, kersane garwane niku disawang nyenengke. Ya piye carane? Diwene dhuwit. Lah iya to nggih. Mbak usaha yo rek glowing. Kuwi olahraga yo akeh. Dadi kudu imbang ben sing putri niku disawang nyenengke, sing lanang yo kudu ragane gak kuat ragat menengo mamuka. Kon isa-isa yo mangkat ngono lho Pak. Asal kosong. Hati kan jaluk bila kalung pilih kubi. Ya milih isa-isa aku. Isa kok terkena pasar mangkat ngono ae lho nanti duwe kok. Wah gue. Disawangnya tenan. Lah wong lanang niku koso Bu, saele-ele wong lanang sak marat-marat wong lanang, sak nakal-nakal bojo lanang. Niku mengke teng akhirat sing nulungi jenengan saking geni neraka. Mula aja sembrono karo wong lanang. Abot ijo-ijo godhonge karo karo bojo aja sembrono. Ijo-ijo godhonge karo karo bojo aja sembrono. Ditinggal lunga kowe dadi lah dek yo ngerti yo sing mati Bu nek kampung kok watuk-watuk ngoten niku diparani piye lho sosok iki yo watuk tenanan sosok yo watuk nah cari yo ngerti yo ose lanang lagi watuk pengen disayang iki akeh piye Pak watuk tak celuki jimu kok piye ngono piye mbok celuki sing nom terus iku wae niku sing gemati diwet-wet niku mengke sing panjenengan saking api neraka sak anak-anak panjenengan abot bulan jenengan amun disawang nyenengke mula bapak-bapak iki kudu cerdas nek eneng gas terong dina kok cemengkel dan dicimuk Pak kayak mbah-mbah kuwi kok turu dinggo nek kok sadar kagak om pemuk-pemuk ditokne gelem iki ra duwe wis pancal sakne oh ya wis
Oke Pak, ngerti Pak ya? Kontak iwani Pak. Oh lanang yo sampeyan ning akhir atau kloso, Bu. Jenengan itu sabar Pak. Kula iki ngeten Pak. Temen iki jaga kok selamat temu pundi teko omah kula ngentek kok yakin. Kudu ngalah. Kula gawe wedang dhewe Pak. Bu, golek aman ya. Soalnya kan dikongkon karo karo dijeke malah beranjak. Sing kesel aku kok. Selasi dong malah dadi rame. Dan gawe dhewe aman. Ngoten Pak. Sampai mawon. Ora iso kok gakal mikal diladeni kopi semepak, rokok semepak. Yo. Nggih. Nah, ngoten mau omah yo kudu mulai. Sing amarine siji, duit lanang duit wedok. Wah, sing ora tadi. Sing lanang sedek mati. Ya mau niku rezeki niku kadang lewat bojo wedok, kadang lewat bojo lanang, kadang lewat anak. Ngono peh rezekine lewat sing wedok sing lanang. Pas dipipis anjal udun rawani ngerek kere ngene kancane paitan korek klok ning dinggon. Aku gawane korek kok keri ning dinggon paitan korek. Wah, ini sing lanang ngesakne Bu, ajeng teng warung mboten wani awor kancane mboten wani. Duwe jenengan cetet ae. Jadi rezeki ngoten niku nek omah-omah kadang lewat anak, kadang lewat bojo wedok, kadang bojo lanang aja duit wedok, duit wedok, duit lanang, duit lanang. Tinggal minggat. Enggak. Golek nek umurku piro, Mbak? Jan. Iki mari panitane Mas Rasito yang ngoyang-ngoyang ngono ya. Yo mewo itu ngoyang. Iki kadang sak kecap rong kecap ngono, Pak. Tenang, Pak. Kayak nesu medeni Pak wong wedok niku. Tenang, panggo celana jin kok bu kamar, mok kurep awake panggo ceklek. Brekatane wong ae sak kuoin. Iki wong yo ngene iki. Lho, kok kalu malah ya. Oh ya, enggak begini kantor ya. Alaminya. Ampun wonten iki. Nggih. Dadi nek posone pengen ditampa kali Gusti Allah, siji kalau wau wong anak kudu bukti gak tiyang sepuh. Lah sing nomor kalih iki Gusti Allah abot. Wong wedok kudu bukti karo sing kakung. Halo. Wong lanang kuwi dalane surga. Niki harga mati Bu mboten oleh ditawar iki. Wong lanang kuwi dalane surga bekti ning wong tuwa. Wong wedok dalane surga bekti ning wong lanang. Kula tak tangkep kan jenengan. Misalke para sepun jenengan Bu. Kangge jenengan goleki anak lanang butuh duit 5 juta jenengan gadah bilang kalau regane yo 5 juta. Kira-kira disileke apa ora? Nah, jenengan iki. Niku nek jenengan pengen mlebu surga gak apa-apa Mas. Digosek kanggo mboke, disenenge mboke sik. Sampe nek dhewe tuku nek kuwi wong wedok saleh. Wah, rata-rata yo ora oke nombokmu kabeh ngono, sak gleng-glenge kalau nang karo mbokmu ngono. Toro jibape kuning. Baru nek jenengan nyenengke wong tuwa, wis kakung iku dalan jenengan mlebu swarga. Engko nek Gusti Allah ngijoli. Sing dadi masalahnya ngene iki lho. Jenengan 5 juta galuk gelak kalau kan jenengan parengke mun diijoli. Ngoten niku kadang jeng mikir, pomo ditambahi teh ngono ya. Tambahan itu dipikir padahal ketok. Jadi kesane kula
wong aku padha salah. Apike teng mriki budaya ngene iki. Anak jaluk pangapura wong tuwa mboten isin. Bojo wedok jaluk ngapura teng kakunge mboten isin. Mesti kabeh-kabeh apa? Aku yo rumangsa salah. Wong tuwa akeh salah. Lho apik ya biasa ngene. Aku tak sing ngalah. Trimo mundur timbang lara ati. Tak oyao wong kowe wis Lali ora bakal beli Wani pesan awan Unik kami penuh Wilo tamakoni ayo sing nyanyi ben jamaah. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra iso digugu. Ayo Bu, tuwaga wong salah. Hos. Wonge sing benar. Tripatku wis ngerti sanyatane. Kowe sing golek matangmu dhewe tak takon. Allah sholli ala Muhammad. Jamaah rahimahullah. Kadang-kadang niku awake dhewe iki wis apik karo wong lanang. Ngono kuwi kadang-kadang tasih salah nggih Bu nggih. Bapake nggih ngoten. Ternyata ngeten Bu, Bapak Ibu kang hormati. Ada rumus wong lanang niku mbah bener mbah salah. Halo? Wong lanang niku mbah bener mbah salah nalikane padu karo wong wedok. Niku mang njaluk ngapura. Halo? Wong lanang, wong wedok niku wong lanang gelem njaluk ngapura. Bar tenang, Pak. Bukan kok bener kok salah njaluk ngapura nang wong wedok. Nek wong wedok niku pengine dilem, Pak. Dilem disanjung ngoten niku. Tenang niku. Nek wong lanang kudu njaluk ngapura, niku wong wedok lilih. Bu, nek piantun kakung niku dengan lemah lembut dilem penggaweane niku gogrok kesel-kesel tenang niku mangkat bapake teko sawah kondi piye Pak pijeti piye Pak ngoten ku gogrok kesel olah ke opo Pak ngowe duit ora olah ke apa ya mesti ngejel angger duit wedok iku diseneng-senengi rumah tanggaku padu biasa seperti janganan yo eneng aseme yo eneng garamene yo aja asin-asin yo aja kecut berarti monggo bapak-bapak, ibu-ibu niku beda karo bapak-bapak.
ibu-ibu itu punya rasa malunya tinggi, nek bapak-bapak itu biasa. Contoh lah, kados kula laman jenengan ajeng jagong dinteni kancane Pak. Benekne klambi karo mlaku lho patut, sing tenisé lho patut Pak. Wong wedok mboten saged. Nganggo jilbab kuning sore kok gak patek kuning ganti. Wis ganti Pak. Gelar saya kok gak pantes ganti nek. Kuwi lho mentakne waktu sak jam Pak. Boten tenang wong ya nek aku ngerti kok. Nek dikesusokne Pak, ibu-ibu itu nek dandan dikesusokne nesu. Mangkat to dhewe Pak. Ngoten niku jeneng ora gigrit lho. Nek ora tak tinggal aku karo sapa kek dipek wong Mas eno. Lho ngoten niku lha ibu-ibu kudu cerdas carane piye bapake ben ora griseni Bu. Digawake kopi nasito panas, legi, kental, cepaki udut. Mulai cek protes, enggak kena gede dasi, mulai cek enggak. Lalu ibu Ega dan Ayu bapaknya orang yang seneng, jago wong loro, sing wedok Ayu coba nak sing wedok ngene iki. Ya iso, tangi turu jak jatuh, aku ora dadar Pak ngene kiai. Coba ngene kiai. Bapaknya tidak. Jadi ibu dandan itu rata-rata sak jam Pak. Lah kula iki ngalami kula yo mau mati bojo. Nek iki soalnya padha ae wedok ning kono kene padha mawon. Makanya bapak-bapak kudu sabar. Njak kok ngene dhuwure sing lanang, sing wedok disokne ora makan jeneng ora malah tambahin emosi. Lu ngene iki. Mau itu kan godane. Wow. Wah, iki beto wayang jenenge Janaka. Janaka itu janah. Swarga jalan upo. Niki Raden Madukara iki mat lho, matok iki basane para iki para maca Quran ben iso mlebu swarga. Engko nek sering jenengan maca Quran niku leh blanja surga. Kulo ibu ora pasare ati. Wong wedok iku isa-isa yo biamban iki nek sing resik aku yo reneng ngono ya. Setrika yo ngono. Yen iki agak sing setrika aku yo reneng ya sapa. Kok kalau bayar wong iki yo kalau duwite yo kumpul. Niki. Jangan niki. Wong nek arep mlebu swarga niku sopan santun, bose kaku, bose putri kok. Tonggone nemoro mlaku mawon alon-alon. Iki jangan. Lah niki musuhe godane niku iblis. Nah jenenge cakil. Niki. Nah niki tukang bodoh. Buta ora iso mbedake apik elek. Mula senjatane jenenge keris lincip. Wali, omah-omah iki wis lambene padha ora iso dijaga. Padu gak barbar manungsa. Kadang masalah sepele dadi padu. Makane pintere panitia ngene. Wong wedok rawani ngandani sing kaku, wong kaku rawani ngandani sing wedok ngundang balik. Iki pintere panitia iki. Mboten wani karo jenengan ngendika kados kula, mboten wani ala kowe ngandani aku dilawan.
yang tempe, yang pindang, yang jok. Gaya gue Pak, blonjo penting. Saya ngerti gue. Ning luwih aman nak sing lanang blonjo Bu. Tenang, mau tempe kok wis suwe. Bukan uga. Kok mate itu tangannya ya pindang, ukuran ngono iku. Mujeng-mujeng karo gatule. Lan iku. Berarti yang sing rajin sholat, rajin ngaji itu boten saged kegodho. Setan itu saged kok ngarep, kok mburi, kok iso kok boten saged soalnya iman dengan Allah Subhanahu wa taala. Nih. Bagaimana? Habis. Nah, dia. Suwe-suwe wong cerewet niku nek boten digatekke kesel. Ya Pak. Wah ibu cerewet. Tokne ae rasa disawu. Engko nek yo meneng-meneng dhewe kaya iki, akhire senjatane balik dhewe. Kesel dhewe. Tapi nek wong wedok lagi cerewet Pak, ampun ditinggal lunga. Karepe lek cerewet niku pon lunga dik. Lah jenengan tinggal lunga balik-balik nek. Lho tenan. Mulai wedok blanjan iku mang lungokke, nek jenengan sabar itu ganjaran sing gedhe. Ojo jenengan tinggal mancing Pak. Mulai tutup nek. Buat tinggal mancingnya, mulai ya untuk nonton. Kalau wedok itu orang tahu dek balik jekelnya. Iya. Makanya itu, nek lagi belajar itu di rumah. Sing lama nih nonton ibu di rumah rasa disawu. Siji dadi geni, sing siji ojo dadi bensin. Mabuk. Ya, akhirnya piring melayang. Lemari pecah kocone. Bani. Mula akhirnya nah ini namanya buka geni. Buta geni itu setan kan asalnya saka geni. Ae, ya, ha. Apa kan yo kesel. Ayo. Piye? Neng, dang. Blah. Dabar. Lah iki pun dipesen kali Semar. Nek ngladeni wong dijotos aja jotos. Diloke aja diloke. Lah iki Arjuna iki Janaka itu wong alumni swarga kok ngladeni. Kalah karo buton iki. Kalah mergo dia ngladeni. Kudune perangi Janaka itu biasanya dihindari ngoten kok. Jadi orang rasanya dihindari, bukan diladeni. Nek diladeni kalah sing buta, menang. Akhirnya butane yo nyanyi. Bintang kecil di langit yang tinggi, amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Aku duwe dolanan sing lucu, mau cilik tak keleke banyu. Sopo bisa nangis karo guyu, tak tukok
Wong wedok iku kudu bekti karo sing kakung disawangnya nangke. Lah kewajibane sing kakung niku piye carane wong wedok niku disawang iso nyeneng yang pun nuntut kok Pak. Niku nek disawang merengut ae. Ora kok kowe duwe. Nggih Bu nggih. Nggih Pak, banter Pak. Nek ora duwe temen ngono. Rasane kok nek lah ibu wis servis sing luar biasa, wong nate gumun kok. Enten tiyang mancing, Pak. Bangga kula niku gede mancing. Nyawak kambangan iku suwen, Pak. Butak pirang-pirang jam. Kambang ngoten lho. Suwen, Pak. Lah nyawak bojo kok kalah karo kambangan. Dari mulai dulu hormati ampun kula jenengan sing dipikir duit ae iki lho sampeyan. Tangi turu duit, metu duit, ra kenal sanak, ra kenal dulur. Mitai ponane yo moh. Iki wong iki. Gede biasa pecah wah. Nah, pada kesempatan halal bihalal ini kesempatan berbagi. Oh, ini saya nomor 3 kesel ya. Nek eneng muslim tonggo karo tonggo gak gelem njaluk ngapura. Niku posone mboten tonggo. Dadi alhamdulillah teng mriki eneng halal bihalal sak warga. Syukur-syukur wis diikrarke halal bihalal. Dadi panjenengan wis ora duwe dosa tonggo karo tonggo. Makane diundang halal bihalal iku mantep kok. Ben apa? Ben rak dosa tangga karo tangga. Lho. Tangga iku dalan ngibadah, nggih dalan mlebu neraka. Tangga. Kan enten lho Bu. Tangga iku sing nyenengke enten tangga sing boten nyenengke. Nih, makanya tujuan kok enten halal bi halal. Dengan bersyukur ngomongnya di urunan halal kan. Soalnya apa? Tiang itu nak tanggonya terjadi. Dilatih do. Itu mbak cucuan cucak tumbuhan. Apa jenenge? Ngeten iki. Ngamalin tek ibaratnya guru. Ngamalin tek jenengan maca Quran rasane tangga. Ngelek-ngelek tanggane entuk-entuk ngeten. Lah wong lanang kare wong wedok iku beda. Wong lanang niku sithik cerewete Bu. Niku jenengan lakoni budak ngomong. Contoh pemberian tersubuhan wong wedok lho ya ning gone jagong enten subuhan roti ning piring ning kene yo piring iki bapak-bapak niki kenyataan bapak-bapak niku dimanggake kae sing duwe Pak monggo Pak didahar roti teng piring didahar empun didahar wis karo rokokan wis selesai nek wong wedok boten roti yo dicipi sik orang ngembang siji-siji ngicipi nih orang dulu ini kita pakome gak segitiga biru ini wong wedok roti siji lho bisa dikocak rawis sing gawe sapa kowe mboke timah lha mboke timah ngono roti kok garek mati ngono nek wong lanang mangan tinggal terus selesai nek wong wedok itu tiga
Lah mak iki pengennya dhewe bakul curah kok gulane dicampuri ora gula asli ya. Itu kok ngono iki. Merek mana? Nek wong itu ngoten iki. Makane mangkat-angkate para amaca Quran. Nah, iki. Enten melih tanggonku nggih manungke muga-muga boten jenengan. Tanggane tuku sepeda motor anyar. Rupane ireng tangga nek tangga beradak ya ngoten niku. Dik, motormu anyar, Dik. Heeh. Rupane ireng, heeh, tuku ireng, Dik. Motor mari anyar apa mari seneng. Dan yo muni sing penak, heeh, Dik. Aku malah seneng. Warnane ireng aku yo seneng kok. Lho jenengan digawe teh ngono nggih. Kene dhewe nak kene teh ngombe-ngombe kene. Nambahi rezeki. Tangga niku wonten niku. Mula wau sampe diwasaken ayat bacaan ayat suci Al-Qur'an kala wau Allah niku nyetani beda-beda. Kon minta arfu saling mengenal, harus mengenal niku saling mencintai. Nah, nek wis ngerti tanggane niku gampang nesu. Gandeng jenengan pun kenal. Yo ora usah dijalari. Ngoten lho, rira aro. Nek tanggane iki senengane dipuji, digogoke, panggoke ora sak dhuwur-dhuwure bunga-bungake. Sing penting ora nesu. Saling mengenal. Iya. Mulai ibu-ibu jamaah Rasulullah gandeng ini kota yang betul ya yuk ya banyu tinawa ora jemu-jemu karo sangguyu ngilangake rasamu we take our walk on our way. Rayu kami mencintai wae. Esok Tuhan dan nyambut gawe. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Ganti sing kepiro ade-ade banyu wis sekoro aki nyambung paprau Allah tahu wis
Bu, Pak, halo. Nek jenengan asing sedekah lagu niku wau. Biak, biak dilu. Biak sing suwe. Biak niku bukan dompet aja sing suwe. Soalnya kesuwen eneng atusan, eneng eketan. Eneng 10.000, 20.000, kira-kira sing gini. Magok biake kesuwen. Ya, orang biu sing oke. Mbok pikir gue ngumpet sirahe opo ae. Sementing biu sing oke. Lho lagu niki pitutur niku nggih. Ringkesan-ringkesan kang riwayat. Ya, ya sing sedilu, biu sing niku ya sedilu kok. Oh, suwe. Cah kene ale. Karo mesem guyu maksudnya apa ikhlas. Jenengan yu ikhlas mesem guyu ngilake rasa lurah terus susah malah awak pegel ndak kumut itu jenengan boten ikhlas. Wajane mulai tak butuh rokok, ndak tak butuh utang orang iseng ngapain. Wis mumet makane bapak-bapak nek Jumatan niku sing cetha nek sang siji sakene nggo miseni kota amal, sakene nggo butuh rokok. Ora ngantuk-ngantuk ora kleru, bareng kleru mumet. Mumet telu bengi. Nek 50.000 padahal niklone 10. Udah dipiro sudah gase ngeluh. Disiapke sing tenanan. Ya, yuk. Mesem guyu ngilake rungkare terus adik jawil mas seneng sesuk neh urip neh nyambut gawe neh atine seneng awake udah kesel akhirnya iso nyambut gawe nyempone kok tak mau 10.000 ngono sesuk ora nyambut gawe malah suntik nek 40.000 ini jadi jamaah Rasulullah yang kesambung dari aku yang kesel pun nggak mau gue sebenarnya kurang anggap neh lah ini alhamdulillah dari bunga yang penting siji mau melakukan jenengan wong tua digungguli jenengan kudu paham kali yang sepuh jenengan kiambak apa nek wis umur 70 munggah ku jenengan kudu sabar sak sabare. Kadang niku kula iki ada sedherek. Mbah kula niku niku bergahar, Pak. Ngoten cerita tetanggane aku lagi bapakne anakku, ngoten iki di rumah ora panas. Niku jenenge pikun. Niku sak dibokke ati. Wong tuwa kula lan jenengan sing ngopeni jenengan yo ora dibokke ati. Siji mawon coba jenengan boten bakal iso nglakoni. Wana sampeyan iki. Nalikane kula jepil umur 2 tahun pilek lepas pilek Bu. Niku wong tuwa lucu nyuruh anake wani yo ngerti nek ngumpul rasane asin. Nek dicucuk anake ben iso ambek asin coba bapake umur 70 tahun pilek jenengan wani nyucuk. Tidak. Lalu itu lebih siji tok. Maka kumpul tesih kadang yang sepuh niku diseneng-senengi. Nek sampun sedo niku dipatekai saben salat tiap hari niku dipatekai. Dan yang awal kali bentong posona kaji ditompo kali Allah Subhanahu wa taala. Dan ini rata-rata sama rumah tangga estu dijogo sing gemati sing kakek ya gemati kalau sing putih ya gemati diwet-wet orang tua ini boten penak sehingga semuanya insyaallah tetap boten penak tetap duwe kuasa ya mana gendeng benaki gendeng yo iso kan nek dhewe kan bukan tapi mungkin dia baru dirasani orang akeh. Terus kita laksanakan kesimpulan jadi
wong lanang niku dalan surgane bekine wong tuane. Jenengan sebagai istri nek kudu ngurmati lan wong wedok bekti dateng kagunge. Piye kagunge becak gampang nesu piye ngono. Nah niku sahabat panjenengan duwe ilmu dhewe-dhewe, duwe trik dhewe-dhewe. Ayo, sing terakhir kudu rukun karo tangga.